dan sembah niring ulun kapurba ring sang murbengrat sahanane ingkang kanang sing tasih maweh buka sawegung ring delahan dian kanang mamujengwo rinjeng nayakaning raduteng ratkutomo manggo manugrahing lan sewa sukata tanghu musmin lulyo raras kang lenggah ing amparan rukmi akarya asmara hanawung sembada wingit wah wingwrin wimbaning narapati sini woko kadyo moho Bathara tumurun mandono prasitaning dadi ora harjaning praja yo hongilahing masidam sekaring bawana langgeng menika Kakang Kanika putra ingkang sampun kundur Kakang Narada paran pawartosipun anggen jengandika ndantosaken calon jago kayuwangan pun tetuka Kakang Narada. Nun inggih Adi Guru
Pangestu Paduka Adi Guru wekdal menika tetuka sampun kelampah dipun jedhi dening Empu Ramadi wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Sareng sampun dados wujudipun inggih lare gagah wingking menika Adi Guru. Gandeng lare menika nalika dipun jedhi cinampuran bebakaran tosan dalah gegaman. Mila dening Empu Ramadi pun tetuka pinaringan tambah nami Gatotkaca Adi Guru. Hanjrah ingkang puspita warum kasliring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras ornaning driya Inggih Kakang, ulun sanget mangayubagya dhumateng nami menika Kakang. Kulup Gatotkaca, ulun Bathara Guru kang wasaning kayuwangan Junggring Salaka iki nggih. Iya. Aku diga mrene kuwi dikongkon ngopo Bathara Guru? Kita ulun Sraya dadi jagoning Dewa Kulup. Ingkang wigati nundung mungsuh saka Praja Kiskendhapura. Ratu Buta jejuluk Prabu Kalaprajata lan Patih Hiranyasekipu. Lamun kita lebda ing karya nggih. Nora kita ngamung sagebiaring kilat kita ulun jumenengake ratu ing kayuwangan Junggring Salaka kene nggih tutuka. Lang-langing driya mangu mangun kungkang duwan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulu semengku sang Dyah Utama iya Bathara Guru aku ora sula dadi jagoning dewa syukur bagi sewu supaya genep pirantimu lan kanggo titikan menawa kita iku jagoning dewa ulun paring ganjaran kang arupa busana cacahe ana loro ingkang sepisan kotang Antrakusuma cape Basunanda kang tegese kulambi wujud kotangan mawa gambar surya iku dayane kita kula bisa mabur kang tanpa lar mlethik kang tanpa sutang wondene ingkang kaping pindho wujude yaiku talumpah pada kacerma ingkang ginawis saka walulang lungsunganing Sang Hyang Bathara Antaboga daya panguwasane lamun kita ngungkul mah sangar kayu wae yekti bisa tawa tawi tawar nggih ya Bathara Guru banget ing panarimaku aku diparingi sandangan kuwi mau sawise Kakang Narada mengko matrapake busana rong perkara mau tumuli kita budhal marang Gunung Jamurdipa sabab ing kono kang dadi pasanggraning Kalaprajana nggih tuku ya ngestake dawuh Kakang Narada nuwun kula
tumulika paring busana kalih Oyo Kakang. Saha enggal kairita puntutuka dhateng pasanggraning mengsah. Inggih Gustaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Aku pamit. Ya Raharja laku mulep dae karya nggih karo kaca sumangga Kakang Narada. Miyat langening kalang yuwana klara panda muncar. Tinangler kekoneng surem sorote tampatang. Kulup Bathara Indra wringi wonten timbangan Rama Kulun asirakan bubarna nggih parintah napa Jawata kinendemiring ngurmati budaling jargoning dewa iki mau yo nggih nuwun ngestakaken Rama Kulun parang pamit matur pasuwanen ya bubareng para sibulun kudu makayuwangan nggih Sang Hyang Guru arsa jengkar yak ngarsa tangkeping urip Sang Hyang Giripati kondur makayuwangan kahaya para hapsarya ngampil upacara upacara kadewatan